yo karepmu. Kok apa-apakno yo karepmu. Mboten napa-napa, Adi. Mboten, Kakang. Pancen yo lakoni kados ngaten menika. Oh, nggih. Jenengan mboten ngertos napa, Adi? Ya modipati kula dukani. Ngantos uculipun sukma setunggal Ratu Ngastina duwe nguni Sentanu. Dinten mangke ya modipati kula sabdaken dados nggih menika pun liman. Liman. Liman menika gajah. Nging ratu gajah. Menika mboten saged rampung, Kakang, mboten saged palih. Kados dene wingi uni yen mboten nyidra garwaning Ratu Ngastina garwaning Kresna Dipayana pun Nidewi Ambayun Sari menika jalaranipun yen kenging panahipun menika pun abiyasa badhar dados dewa malih. Monggo Yai, monggo ningali kawontenan wonten ing kawidodaren mekaten Adi Guru mangkaten. Bojomu lho. Aku ganjaramu ya, Mas. Ngadomrono aku ngejer ya. Atik ngejer barang sih kok. Suker aku atik ngejer barang. Wis amene lho atik nganggo ewu pekewu sih kok. Ganti-ganti sarung kono ya. Moh lumoh. Eko pademi moh aku ora iso leladi. Ya bener kaya apa karepku nanging durung iso aku kuat pademi aku njaluk pangapura ya. Mata aji panggenam dewa sabda tunggal kaya kumpul leleting katresnan ing antaraning Betari Eka Pademi lan Raden Pandu. Pancen isih nom-noman. Kaya-kaya tondak tanduk kaya kimbah ibu. Suwengi kemanten anyar ora nganggo turu blas. Cerita kaya ngono mbok menawa ngalami. Kedadean tetes sing ponang wiji mbenjang hanggar bini Tari Eko Pademi. Ngarabini ning Eko Pademi binjang sampun kanci ing rampunging sangang wulan 10 dino ngelahirakan si ponang jejabang Raden Eko Loyo Iyo Palgunadi. Ukulun lho kok lho pun bobot padahal mboten dijemok blas. Kocik yo. Oh,
ngaten padahal nggih mboten kem. Lah apa krasa ser? Ser ngono kuwi. Nggih nggih ser ngoten pian. Oh ya padha ae ngger. Yen wis krasa ser ngono kuwi ya wis. Napa njenengane dados lha tahu aku dadi wedok kuwi tahu. Anggitmu ora tahu. Anggitmu nek karo Joko ngono apa maneh sik perawan. Seminggu sik ganjil tak kandhani. Sik ganjil ngono lho. Gawe mlaku sik ewu. Napa nging? Iya bener. Takono sik wis nglakoni to. Aku iki tau dadi wedok ya tau. Lan ya ngerti marang bab-bab sing kaya ngene iki. Nggih. Matur nuwun lho, nggih kemeng ngoten. Apa, Ger? Kemeng. Nggih garbini, Ger. Sampun ya wis yen wis wayahe lair. Aranono Ekoloyo. Iya. Palgunadi. Nah. Iki besok geneping ana ingkang dadi panyuwun kaya ngono. Nggih. Lila nolong ger Pandu lan Destoroto Bali menyang Astina maneh. Nang kita tetep ana ing kaiwangan. Kocap Ratu Limen Ratu Gajah. Wah, wow, tak colong bojone Ratu Ngastu. Pandawa tata katiwinasana Nyintri yaksa Pramaruta. Oh. Wah. Kurang. Kurang 20 menit. Kurang 20 menit ae aku kok nyolong bojone Ratu Ngastina. Ni Dewi Ambayun Sari ya sarana. Nyidra garwane Ratu Ngastina Ambayun Sari aku bisa boleh cati wuni ya. Tak leboni kaputren Ngastina. Ratu Gajah gedhemu sak gunung anakan ya. Lah ya bojone Ratu Ngastina Ambayun Sari ya. Ya bener wah ya. Ngandut sajake wetengmu pirang lawulan.
Watara ana 7 wulan ditinggal wong lanang. Wah, wong lanang. Kurang ajar wong lanang. Wong wetenge semono bojone ditinggal gletak. Kanggo sarana aku bali asal tak colong diramu ayu. Kadangmu padha ora ana kanthi baris kang becik. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama Penemban, Kanjeng Rama Palasara kang putra ingkang marak sowan Rama. Nggih, Mbah. Niki anakmu Kresna Dipayana Wiyasa sing teka. Nggih, Hyang Bagong Den. Ana wigati apa, Nggih? Wiyasa kula nyerwidaken anak kula pun Raden Pandhu ingkang murca mekaten Rama wonten pundi papan dunungipun seya nak sih kabeh mau kersaning dewa ora ilang anakmu diseraya karo dewa malah saiki wis kasil wis iso nulungi marang Jawata Suralaya Pandhu oleh ganjaran kula ngger Wiyasa enggal bajet bali yo ketemu marang anakmu karo-karone matur nuwun Rama. Mbah, opo Kakang Semar? Sampeyan mboten goro? Wong pendhita kok goro iki. Ndaramu wis ketemu. Kepanggih sinten? Sing ngilangno sapa? Nggih ndara kula, Destarata. Wis petuk karo Destarata putuku. Malah oleh ganjaran karo karone. Wis mo, wis wayahe nek ngono mo wayahe. Mamula, mamula ngarani kok ilang, ilang nang ndi lho ya. Iwayahe mo. Iwayahe nak wis to. Oh ya wis. Persis wayahe. Ayo nak nek ngono adoh nggone nak. Mbuh liwat Karang Pilang apa tah liwat. Ayo nak. Wis aja tak jaluk sangu, budal ae. Gatek jaluk sangu gak wis. Bah petang dina di gatekne cuk bandak. Ayo. Pamit Mbah. Iya ya Bagong, iya ya Semar. Jagat diobat kelat dalam sopeng yang gelandang garwaku ambayun sari ya
Wani nyidro garwaning Ratu Ngesti Nambayun Sari tak tampak ing pusaka. Iki panah tumancepo menyang dadamu. Nglepasno gegaman ora nyambat ponang jabang bayi. Panah linepas ngenani sukuning gajah sesekering. Keding kelangan besok lair ponang kecabang aran Yoma Widura. Aran Yoma Widura. Kencik sesek. Kena sukune sisih badar sejatine pukulun Yoma Dipati minangka sarana badaring sang pukulun. Matur nuwun Yongger. Ratu Ngastina Wiyasa Kresna Dipayana.